Ayo Mas Budi Asmoro, iso apa ora rasa tak tabuhi ya. Bud. Bud. Siap Mas. Ngono kene lho. Ingkang sampun pikantuk sampur. Katuran jumeneng. Monggo ingkang pikantuk sampur kula aturi jumeneng. Tak tepi jiwa raga tekan pati ning nyatane tega tega nguncati orang ngira tresnamu mo gawe lara sing tak gadang rino wengi jebul mutra kaya ra kuat bebasane kaya arep nekat mukas maran panci turu amung lali durah damar mancung dino potlah lakon iki papuntane mung gawe kratas sing ati ya karo ini rampok Lho niki sesarengan kalian Surya Aji Budoyo. Ingkang dereng nembang Pak Carik niki. tak tepi jiwa raga tekan pati ning nyatane tega tega nguncati orang ngira tresnamu mung gawe lara sing tak gadang dina wengi jebul mutra kaya ra kuat bebasane kaya arep nekat mungkas maran mati turu amung lali damar mancung dino potlah lakon iki papuntane gawe kratas sing ati
dangdut saking Banjaripun Bapak Sutomo. Tresno Larangan. Warung kopi menangkani pambulur saking Bapak Timur bakul susur gesian malam minggu yo konco bodho kumpul rame-rame bebarengan akeh kancane atine susah ayo digawe seneng melu aku cangkruan neng warung kopi duitmu cumpen lo konco ojo bingung bodho urunan darukunan tinggo modale warung kopi pantes dadi langganan regane murah sing penting bisa happy tenan cahayu aku pesen wedang kopine luwe marem yen ditambah semanise warung kopi pancen dadi panggonane ojo kopi nyambi karo nyete rokoke cahayu
iso kenal jenengmu. Sapa ngerti nduk kowe besok dadi dulurku. Yo. Aduh, matur mbah nuwun Mas Pradonggo, nggih.